bang tidur lan nunggu salat, bang tidur salat lan nunggu salat ba'da salati ing dalam sakwise salat yusolliyaha supaya salat sapa wong kelawan salat fil masjid ing dalam masjid wa misluhu lan iku padha ing tidur salat ing tidur kulli khairin utawi nunggu saben-saben kebagusan utawi nunggu saben-saben kebagusan. Bismillahirrahmanirrahim. Kula terangaken makalah salajengipun nggih punika dipun riwayataken saking sahabat Abu Hurairah. Sahabat Abu Hurairah niku namine asli nggih punika Abdurrahman bin Sakhar. Jadi namine sahabat Abu Hurairah niku Abdurrahman bin Sakhar. Nyapa kok jenenge Abu Hurairah? Abu Hurairah niku maknane wong kang seneng kucing. Jadi jenengan senengane kucing, ngopeni kucing niku nek pama wong Arab diarani Abu Hurairah. Nah, lagi Abu Hurairah niku asmane asli nggih punika Abdurrahman bin Sakhar. Abu Hurairah ngendika pilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh salah satu munjiyatun wa salasun muhlikatun wa salasun darajatun wa salasun kafaratun. Kanjeng Nabi dawuh wonten telu perkara sing saged nglametake kula panjenengan sedaya saking siksa. Terus wonten telu perkara sing saged rusak dumateng amal kula panjenengan sedaya. Terus wonten tiga perkara sing saged munggahne derajate awake dhewe lan wonten telu perkara sing saged nglebur dosane awake dhewe. Nanti Kanjeng Nabi dawuh pilih wonten telung perkara sing saged nglametake awake dhewe saking siksa. Terus wonten tigang perkara sing saged rusak dumateng amale awake dhewe. Terus wonten tigang perkara sing saged munggahne derajate awake dhewe lan wonten tigang perkara sing saged lebur dumateng dosane awake dhewe, dosane manungsa. Amal munjiyatu fa khasyatullahi ta'ala fi sirri wa alaniyah. Sing pertama nggih punika perkara sing saged nglametake kula panjenengan sedaya saking siksa nggih punika fa khasyatullahi ta'ala fi sirri wa alaniyah. Wedi dumateng Gusti Allah, takwa dumateng Gusti Allah ing dalem tingkah samar lan ing dalam tingkah ngedeng. Maksudnya dalam hal wedi dumateng Gusti Allah, takwa dumateng Gusti Allah dalam keadaan sepi maupun dalam keadaan ramai. Jadi awake dhewe termasuk nek pengen selamat saking siksane Gusti Allah niku sing pertama kudu gelem takwa, masih sepi, masih gak enek wong utawi masuk kathah tiyang. Jadi mboten rubah. Soale awake dhewe niku napa mat-matan. Nek pas sepi genek wong ya sembarang iki pas wayah rada akeh wong jaim, jaga imet. Padahal dawuhipun Kanjeng Nabi nek kula panjenengan saya pengen dipun slametake saking azab saking siksa nggih punika takwa utawi wedi oleh Gusti Allah niku dalam hal apapun dalam keadaan bagaimanapun. Jadi masih awake dhewe sepi genek wong utawa akeh wong. Kadang yo ngoten warepe ndelok pengajian utawi jamaah wonge genek belas. Iya. Wis gak sah nyang pisan. Akhire ya gak sida enek akeh wong. Pas wong akeh, tarawih jek akeh, aku tak melok. Oh mergo ben padha karo kancane. Kok pas wayah tarawih saiki sepi wis gak padha, gak sah melok ben padha karo kancane, kabeh ben padha karo kancane. Padahal nyuwun sewu,
Ketika kula panjenengan sedaya niku kok pengen selamat saking nggih menika siksane Gusti Allah, masih sepi, masih rame, niku ya kudu takwa, kudu wedi kalih Gusti Allah. Dadi mboten padha karo kancane. Tapi saiki usume ngoten niku wae. Jadi kok pas wayah traweh cek nyanyaran kan ben padha karo kancane. Bawet langgar sampai gak sedeng-sedeng. Mundak suwi, mundak maju. Maju maksudnya maju sope. Ora maju wonge. Terus mundak suwi meneh. Gedek kalau tengah sop biasanya sampai mengguri wong bapak-bapak kira-kira gedek rong sop bek niku wis alhamdulillah. Tapi kene termasuk rong sop unjul. Alhamdulillah. Mergo yo ngene Pak, lha piye saiki yo wayahe golek klambi. Ya pancen sume ngoten niku wae. Wong meneh lha napa kok mboten riyin-riyin golek klambi? Lah wong HR dereng medal ya. Caire pas keri-keri. Lah niku pancen budone awake dhewe. Padahal nyuwun sewu, dawuhipun Kanjeng Nabi, poso niku Ramadan niku wonten tiga fase. Pertama yaumur rahmah, sing kedua yaumul maghfirah, sing ketiga yaumul idqun nar. Sing pertama nggih punika yaumur rahmah niku maknane dina kesenapa rahmah kasih sayang sing 10 hari pertama niku kasih sayang, 10 hari kedua niku maghfirah, dadi pengampunane Gusti Allah, sing 10 hari terakhir niku saged nggih punika ngedohne kula panjenengan sedaya saking geni neraka. Nggih mugi-mugi kula panjenengan sedaya napa niku innamal a'malu binniyat. Dadi ya wis pancen yo wong. Tapi nyuwun sewu, monggo kula panjenengan sedaya awal kalih akhir niku mugi-mugi dipun paringi husnul, maksudnya husnul khotimah niku awal kalih akhir dipun paringi panggah sae. Dadi ketoke awal ya bek, mbok tengah-tengah bolong-bolong rumuse niki ya mboten mare elek. Tapi ben entuk husnul khotimah ku keri-keri kurang apa nyedeki piye ya monggo dibeki malih. Ben umpama wong sekolah nek pas unggah-unggahan mlebu kabeh. Oh wayah unggah-unggahan gak mlebu malah gak diunggahno kali gurune. Kan ngetene ku wae. Jadi mugi-mugi mengke awal bek keri ya panggah aku saged ya punika innamal a'malu binniyah wa innamal a'malu bil khawatim. Ben ngamali awake dhewe niku yo awal yo apik, akhir yo apik. Padahal kudune awal sampai akhir, mboten awal yo apik, akhir yo apik mboten, tapi awal sampai akhir sae. Tapi yo umume awake dhewe niku pinter jaman saiki. Wong sing marahin iki pinter. Dadi golek awale apik, ku keri-kerine yo apik to Pak sing penting. Ya nggih mboten napa sing penting panggah gelem ten langgar nggih. Allahumma amin. Jadi sing pertama nggih punika munjiat sing perkara sing saged nyelametaken kula panjenengan sedaya saking neraka nggih punika fa khasyatullahi taala fi sirri wa alaniyah. Wedi utawi takwa dumateng Gusti Allah dalam keadaan sepi ataupun dalam keadaan ramai. Jadi panggah wedi dalam hal bagaimanapun dan keadaan apapun. Terus nomor kali kersane kula panjenengan sedaya slamet nggih menika wal qasdu fil faqri wal ghina. Sedengan dalam keadaan fakir dan sedengan dalam keadaan sugih. Jadi masih awake dhewe niku luwih yo panggah urip sedengan, masih pas wayah fakir yo panggah sedengan. Maksudnya sedengan niku pripun? Ayatawassutu fil ma'isyah bi Allah yujawiz bihal hadda wa radiya bidzalika. Iki punika tengah-tengah dalam hal mengelola ma'isyah niku nggih ekonomi awake dhewe. Niku intine niku tengah-tengah mboten ngantos nglewati wates.
Nah niku termasuk salah setunggalipun kula panjenengan nek pengen selamat. Jadi pertama niku takwa masih sepi ataupun ramai. Yang kedua sedengan atau tengah-tengah tawasud dalam keadaan lebih maupun dalam keadaan kurang, dalam keadaan sugih maupun dalam keadaan fakir. Awake dhewe niku yo angel. Makanya yo gak iso turah-turah. Mergo napa? Pas wayah sugih gaya no, pas wayah fakir susah Pak, gak duwe duit belas iki. Padahal mbes wayah pas duwe duit dientek-entekno di dhewe, diure-urekno dhewe. Mergo yo nyuwun sewu, nek ndelok ngeten iki Kanjeng Nabi sampun pirsa pilih tiyang niku wau ada masanya. Jadi wal ghina ka qabla fakrika. Ada masanya kalau panjenengan seniki entuk rezeki sing luweh-luweh, ada masanya kalau panjenengan seniki dicoba kalih rezeki sing rada seret. Makanya ketika kalau panjenengan seniki kok saged tawasud, saged qasdu bil tawasud, saged tengah-tengah utawi sedengan anggenipun mengelola ekonomi ataupun keuangan kula panjenengan saya niki dawuhipun Kanjeng Nabi saged ndadekno kula panjenengan saya dipun paringi selamat. Nah niku wau. Jadi tengah-tengah sedengan meskipun dalam keadaan luweh utawi sugih dan sedengan meskipun dalam keadaan kurang ataupun fakir. Niku termasuk salah setunggalipun resep kula panjenengan saya nek pengen dipun paringi selamat. Terus yang nomor 3 wal adlu fir ridho wal ghadab. Panggah iso adil meskipun dalam keadaan ridho ataupun dalam keadaan jengkel atau nesu. Jadi iso adil dumateng tiyang sing disenengi kalih tiyang sing boten disenengi. Bi ayyak dibawallah wa yardhu lil ridho. Jadi awake dhewe niku nesune niku krana Gusti Allah mboten krana egone awake dhewe. Mergo niku bi ayyak dibawallah wa yardhu lil ridho. Awake dhewe niku pemen nesu niku ya pancen istilahé pas akale awake dhewe kudu nesu, tapi nggih krana Gusti Allah. Wa yardhu lan ridho pas akale awake dhewe ridho, tapi nggih krana Gusti Allah. Maksudnya pripun? Jadi ketika kula panjenengan niki melaksanakan sesuatu atau memberikan sesuatu niki ya kudu panggah adil. Khususipun pemimpin, sedaya piye-piye panggah pemimpin. Bapak-bapak ya mimpin keluargane, ibu-ibu nggih ngatur keluargane. Nah niku intinipun nggih menika ketika kula panjenengan niku seneng utawi ridho niku ya kudu adil, pas wayah kudu nesu, ya pangeh kudu adil. Tapi umume tiyang ya angel neh. Ku pas wayah seneng atine seneng mbek wong kae saweneng nyah-nyoh. Ku pas wayah ya petek cocok. Sak pritae. Wong pas wayah adum-duman. Nah niki termasuk malih awake dhewe ndadekno gak sida selamat. Lah pengen selamat ya meskipun kula panjenengan saya ridho seneng kalih tiyang niku wau ya panggah kudu adil dengan orang yang istilahnya gak patek cocok. Niku dawuhipun Kanjeng Nabi ngoten niku wau. Niki duduhne napa? Mergo tiyang niku ana kalane cocok utawi ridho, ana kalane mboten cocok. Dadi mbek wong niku wis gendengane. Kadang ya cocok, kadang ya mboten cocok. Lah sing selamat piye? Yo masih cocok gak cocok panggah berusaha untuk adil. Niku resepipun kula panjenengan saya kersane dipun paringi munjiat, kersane dipun paringi selamat dening Gusti Allah. Terus salajengipun wa amal muhlikat wa amal muhlikat perkara sing saged ngrusak dumateng kula panjenengan sedaya
Nggih menika sing pertama fasyukhun syadidun. Nggih menika medhit sing sangat medhit. Maksudnya medhit niku pripun? Jadi niki batasane wong medhit ya sini niki. Fala yu'addi ma alaihi min haqqillah wa haqqi khalqih. Jadi wong diane medhit niku nggih menika tiyang sing boten purun lakoni hakke Gusti Allah, boten purun lakoni utawa ngetokne bandane tenggone hakke Gusti Allah lan hakke makhluke Gusti. Jadi pas wayah zakat gak gelem zakat. Wis enek keluwihan sedekah gak gelem sedekah. Niku diarani medhit. Terus mendino kon nyah mbek sampean mboten. Kadang ya awake dhewe yo nganu masya wong wimung wis sedekah wis zakat pangeh dene medhit kok sakjane duwe. Dan niku mergo yo tomake awake dhewe. Asline sing dipunalani medhit niku fala yu'addi ma alaihi min haqqillah. Jadi tiyang niku mboten purun ngedalaken artane ten nggone hakke Gusti Allah nggih menika napa zakat wa haqqi khalqi nggih menika sedekah ketika min fadli ketika ada keluwihan. Jadi mboten nangsal kula panjenengan memvonis wong mau medhit lha apa ya roh kae ya pangkah waya zakat ya zakat waya sedekah ya sedekah. Yo tapi yo sama-sama niki angel. Saja gak cocok wis enek sing diomong. Wis kewangel kae. Wis pahit. Ada yo sakjane kula panjenengan yo gak roh, tapi sing penting nyuwun sewu kula panjenengan monggo hak-hake niki dipun penuhi. Masalah bondo niku enten kalih nggih menika zakat kalih sedekah. Zakat wonten zakat fitrah, kalih zakat mal pun kula aturaken biasane kalih sedekah niku sing istilahé mboten wajib niku saiki akeh panggah padha. Cuma sing ngenten hitungane niku nggih menika zakat. Ya niki nyuwun sewu malih babagan zakat niki sampun posone pun entuk meh kurang 8 niki nggih. Niki pun pinten pun 22 niki. Gerek kurang 7 napa 8 niki. Nah niki mulai monggo kula panjenengan persiapkan anggenipun bayar zakat nggih menika zakat fitrah. Monggo dipersiapaken. Soalnya napa niku hukume nggih wajib. Jadi fardhu siyamun bila zakatin tidak sempurna puasa kita ketika kula panjenengan mboten ngedalaken zakat fitrah. Jadi damel nyempurnakne posone awake dhewe niku nggih menika dengan mengeluarkan zakat fitrah. Zakat fitrah macam-macam. Wonten wakilah, wakilan niku pendapat wonten beberapa pendapat. Wonten sing 2,5 kilo, wonten sing 2 kilo 7 on. Jadi napa niku istilahnya wonten sing ulama niku menetapkan zakat niku 2,5 kilo, wonten sing menetapkan 2 kilo 7 on. Nah niki monggo dibayarkan. Lah pripun Pak? Bayar niku apik nggih dhuwit apa nggih beras? Nek namine zakat fitrah niku sakjane panggah kudu gawe beras. Nek masalah di dhuwitno niku terserah amile dhewe. Terserah panitia. Tapi nek ketika pribadi kula panjenengan saya membayar zakat niku nggih menika dengan beras. Batasane pripun? Pokoke kok jek duwe beras nggih sesuk pas wayah riyaya. Berarti niku jadi kena ge zakat kalih kena ge sesuk pas wayah riyaya niku berarti wajib ngedalaken zakat. Sing wajib dipun bayar zakat sinten? Ketika selama sadurunge niku napa? Sadurunge salat Id kok wonten kehidupan urip, maksudnya sadurunge salat Id. Jadi pas saya hari Ramadan terakhir niku kok ada kehidupan niku dipun wajibaken zakat. Pomo gadah putu, gadah yoga, lahiri pas wayah
malam 29 pas poso ijing ngeten iki. Apa sesuk riyaya sakniki anggadahe putu, anggadahe yoga niku wajib ngedalaken zakat. Jadi dihitung ketika Ramadan. Kok jek enek Ramadane, berarti niku nggih menika wajib ngedalaken zakat. Ya cek cilik mosok wajib yo ketanggungane Pak Mboke. Tanggunane wong tuane. Soale zakat fitrah niku hubungane kalih awak. Nek zakat mal hubungane kalih bondo. Mal niku maknane harta. Nek fitrah niku maknane kebersihan atau kesucian badan. Niku bedane ngoten niku. Jadi masih cilik kok yo panggah wajib zakat. Sing wajib nggih menika yang sepuhe. Terus lajengipun nggih punika napa niku sing saged ngrusak senomor kalih wa huwa muttabaun. Wa hawan muttabaun. Nggih punika terlalu mengikuti hawa nafsu. Nah niki ya termasuk saged merusak dumateng awake dhewe. Jadi pengen yo pengen tapi nek pengen aja dituruti nemen. Nuruti kepinginan niku nggih pancen yes jenenge wong pengen tapi ampun ngantos bilahadin, ampun ngantos melewati batas. Jadi memenuhi keinginan kula panjenengan niku yo sak kadare, sak lumrahe ampun ngantos melebihi batas. Wa huwa muttabaun maknane ngenut hawa nafsu nemen-nemen. Niku saged rusak dumateng amal kula panjenengan sedaya. Terus nomor 3 perkara sing saged rusak dumateng kula panjenengan sedaya nggih menika wa ijabul mar'i binafsih. Jadi membanggakan diri kita sendiri. Gawone kelawan awak dhewe ne wong. Membanggakan diri kita sendiri. Aku masalah aku. Aku wong kondang. Jadi niku yo mbarakno rusak dumateng amale awake dhewe. Jadi yo bangga tapi aja nemen-nemen anggenipun banggakno dumateng awake dhewe, sombong, membanggakan diri niku saged ngrusak dumateng amale awake dhewe. Jadi ketika kula panjenengan sregep amal tapi kok enek wis nek wong lanang gawane wong kemlalat. Tapi kok kemlalate nemen, sombonge nemen ya nyuwun sewu. Amale awake dhewe suwe-suwe saged entek utawi saged rusak. Iki dumateng damel pepeling dumateng kula panjenengan. Meskipun mbuh sing gampang kemlalat bapak-bapak napa ibu-ibu ya. Nah niki kudu dijogo aja nemen-nemen nak ngenipun kemlalat. Terus lajengipun wa amma derajati salasun wonten 3 nggih menika saged munggahno derajate awake dhewe. Sing pertama wa ifsa'us salam nggih menika nglahirake salam. Jadi gampang nguluk salam niku asline saged munggahno derajate awake dhewe. Maksude pripun? Baik idharus salam bainan nas bi antusallima ala man araftahu wa man lam ta'rifu. Jadi gelem muluk salam masya dumateng sing kenal utawi mboten niku saged nggih menika munggahno derajate awake dhewe. Senomor kalih wa ta'amut ta'am lidhaifi wal ja'i. Aweh panganan dumateng tamu, aweh panganan dumateng wong kang luwe. Niku ya saged munggahno derajate awake dhewe. Malak-malak wa mudhi iljian niku termasuk salah setunggalipun amal sing dipun kangeni kalih swarga. Jadi sing niku wau al jannatu mustaqatun ila arba'atin nafarin. Jadi surga niku merindukan 4 golongan. Pertama nggih punika talil Quran sing seneng maca Quran lan sak piturute. Terus wa hafidul lisan sing saged njaga lisane, pamudi ilsian sing seneng aweh panganan dumateng wong kang luwe, wasaumi Ramadan lan wong kang gelem poso Ramadan. Iku dipun kangeni kalih
swarga. Terus salajengipun sing saged ngunggahno derajat washolatu bilaili wan nasu niyamun. Gelem salat sunah wengi ketika orang-orang pada enak terlelap dalam tidur. Jadi usume wong turu awake dhewe tangi, tahajud, salat hajat, salat sunah niku saged ngunggahno dumateng derajate awake dhewe. Biasane nyuwun sewu wong sing rada penting-penting niku sing duwe derajat-derajat sing derajate niku napa nggih pangkate niku kaya berwibawa niku biasane tiyang niku sregep salat wengi, sregep salat ketika umume wong niku padha enak turu utawi terlelap dalam tidur. Niku biasane ngoten niku wae. Makane kula nek pengen munggah derajate nggih menika salah setunggalipun purun utawi gelem salat wengi ketika umume manungsa padha terlelap dalam tidur. Dan aku nek gak pas kena masalah gak iso tangi, Pak. Ya pasis padha kalih kula berarti. Tapi nggih nek saged nek kula panjenengan saya pengen derajat pengen berwibawa niki salah setunggalipun melakukan salat malam utawi salat tahajud fi jaufil laili ing dalem tengah wengi utawi hala ghaflatin nas ing dalem wong akeh terlelap dalam tidur. Terus salajengipun wa amal kafarah nggih menika perkara sing saged nglebur dosane awake dhewe. Jadi perkara sing saged nglebur utawa nggugurne dosa kula panjenengan niku sing pertama wa isbahul wudu. Ngregepno wudu. Jadi wudu niku termasuk salah setunggalipun perkara sing saged nggugurne lebur dumateng dosane awake dhewe. Apa meneh wudu niku pas wayah fi siddatil barid pas wadem. Jenengan kok pas wayah hawane madem niku kok senengane kok panggah wudu niku saged napa niku dipun sunahaken niku sunahe sangat. Jadi jenengan wudu kok masih adem niku panggah gelem wudu niku termasuk salah setunggalipun perkara sing saged nggogrokne dumateng dosane awake dhewe. Terus salajengipun wanakul aqdam ila jamaah nunggu delamaan kula jenengan damel nunggu jamaah niku ya saged nggogrokne dosa. Maksudnya pripun? Jenengan arep-arep kaya wayah adzan. Takut tak ngenteni adzan sik kula gek apa tandang gawe. Jadi jenengan sumerep kaya wayah adzan kek. Aku tak apa leren sik ngenteni adzan terus jamaah. Niku yo selama jenengan ngenteni ngantos jamaah niku kula panjenengan saged nggogrokne utawi nglebur dosa kula panjenengan sedaya. Ngenteni tok niku saged nglebur dosa. Karena ya monggo pemene saiki usum jaman riyen mboten enten. Saja wis masuk waktu sholat, waktu jamaah jenengan ngenteni adzan tok. Sik ngenteni niku termasuk saged nglebur dosane awake. Sekirane ape magrib wis surup jam 5:15 ngoten niku jam 5:30 ngoten niku wis aku tak larang nyambut gawe tak tengok-tengok karo ngenteni adzan. Ngenteni jamaah niku nggih tengok-tengoke wong sing ngoten niku wau niku termasuk saged nggih punika nglebur utawi nggogrokne dosane awake dhewe. Terus malih wang tidur kulih khairin wau kan nunggu jadi sikil niku damel nunggu jamaah terus nunggu salat ba'da salatin. Jadi bar salat awake dhewe ngenteni salat neh. Arep-arep salat neh. Omong jenengan bar magrib bahasa tak nyantai. Tengok-tengok karo ngenteni misa. Ngenteni jamaah misa. Dan niki ya termasuk saged nggugurne dosa. Antane tengok-tengoke jenengan mulai magrib ngantos misa niku saged nggugurne
dosane kula panjenengan sedaya. Dadi ngenteni, dadi niat makane nyuwun sewu nek pengen ngenteni kuwau kula niat mawon, angen-angen kalian niat. Jadi mobar maghrib tak nyantai karo ngenteni ngisak. Jadi saya enek ngoten niku wis padha karo awake dhewe iso nggoglokne dosa nih. Terus pandi omah, omong zuhur, omong peten sabin, wah iki wis manu wayahe ngono ki. Tak leren sik karo ngenteni jamaah, ngenteni adzan. Ngenteni niku wis termasuk saged nggoglokne dosane awake dhewe. Jadi nggih penak jan. Jadi amal kafarat termasuk perkara sing saged mlebur dosane awake dhewe sing pertama wudu, nomor kalih ngenteni jamaah, nomor kalih bar salat ngenteni salat. Wong tidur salat maksudnya niku wong tidur salat ba'da salat ngenteni salat setelah kula panjenengan nglakoni salat. Kemeng jamaah sing iki salat antar salat. Pemeneh salat antara salat ya padha jamaah ya Masya Allah. Jadi bedanya yang pertama kali yang kedua, yang pertama niku ngenteni jamaah, si nomor kali niku ngenteni salat. Jadi wong tidur salat ba'da salat. Ngenteni salat setelah melaksanakan salat. Niku termasuk kula panjenengan saged nggih punika nglebur utawi termasuk saged gogrokne dosane awake dhewe. Nggih mugi-mugi kula panjenengan saya saged berusaha nggih punika pertama melaksanakan piye sing kula panjenengan saged selamat saking adzabe Gusti Allah. Terus nomor kalih kula panjenengan saya boten rusak amale awake dhewe. Sing nomor 3 nggih punika saged lebur utawi gogrokne dosane awake dhewe. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نعيم حمدا يفينا ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلاله وجل كريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد يا الله لا اله الا انت سبحانك اني كنت ظالما اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نور الارض بنور شمسك اللهم يسر لنا امور الدنيا والاخره بالسلامه والعافيه بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام أحينا ربنا بالسلام وأدخلنا جنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك بسوء الخاتمة اللهم إنا نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك بسوء الخاتمة اللهم إنا نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك بسوء الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام سيدنا الحمد لله رب العالمين ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم بنا فتني ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن الفاتحة. Kalih nyuwun sewu niki pun meh akhir posone. Agendane biasanya zakat kalih wonten buka bersama namun mboten
Eh, nggih